Kocrat Kanjeng. Anyar. Anyar. Loh. Aku ki bingung. Terus lek atak-atak kuwi muring dingungke. Aku ki Dewi Sekartaji, goleki bojoku Panji Asmara Bangun sing lunga saka Kraton Jenggala. Aku ki bingung, Mas, bingung. Enek cah bingung. Ayo klambine diwalik. Hah? Ana cah bingung, ayo klambine diwalik. Walikan aku ra gedok kok. Iki kok enek methuthuk sakmene gedene iki apa? Iki Aku- kok enek watu cilik ning kene iki apa? Aku ngono Nit Nyayu. Walah. Nit. Aku ragil kuning. Oh. Iki ngono, ini Sapa? ini Kirekmu. kirekku. Walah, iki kirekmu. Walah. Iki entet. Entet. Kowe ki ning kene ngopo? Aku iki lagi neng tetenggalan ngono Nyayu. Walah, berarti sakmene iki tanduramu kabeh. Tegalku gak meh. Walah, aku tak takok Nak kon siji-siji opo entet. Nyayu? Oleh to? Iya. Kirekmu ki kok ganggu wae to? Kirek ki ya rono. Kirek kok ganggu wae. Aku tak tekok ya, Entet. Entet. Oh, sik, dibaleni. Kendange urung muni. Hei, niat nyender ora kowe? Kendange unekno. Nek kirane ra kanggo gulungen wae. Letek. Aja muringan. Terus mbok pateni kabeh. Aku tak takok ya. Nak kono mo Nyahayu. Nanur, aku Urung ya, Entet. Urung. Kowe ki rong takon Aku to? ki lagi celuk-celuk. Jan. Sing nandur jeruk nyeluk, besok-besok. nyeluk kok mosok. Nyeluk mosok. Jeruk besok. Lah yo nyeluk mosok. Kulit sapa Entet. Nyeluk mosok kuwi nyeng Nanul kuwi aningu lanang. Sapa? Wonge unyak nyongok alang mandan. Mula nyeluke mosok gak meh. Alah, jeruke besok. Mosok. Iya. Terus sing nandur sapa wae? Sing Nanul, ha. Alah, gemang. Aku ki mung takok lho, Tit. Tit madok rene. Kowe kok gembrobos iki mbok ya dibuka wae to, Tit mung bar teko Tegalan iki mbok ya dibuka benisis ngono lho, Tit. Kene dibuka benisis. Alah, iki kirike iki kok ya nyelo-nyelo to. Heh, ora ya. Nanek. Sembrono. Iki lho, Tit, iki kok sumuk kabeh iki ngopo? Lah Gusti. Yo nek terus diguak nang nggon gabah ya gatel kabeh. Iki elok Nah, lho. ini benises ya, Tit ya. Nah, iki yo. Umet. Piye, Tit? Heh, piye, Tit? Sumuk. Ini onyo. Ora langkepan. Apa-apa. Nah. Iki ngapa? Kirek. Entet, Nuh, aku tekok meneh. nang ngono mo Nyahayu. Wis isis to. Wis. Iki kirekmu iki kok ger ngrusak bae.
Sembrono kok. Wirik wandane angel becek go iki. Eneng opo Nyahayu? Dak, dak. Nun Nyahayu nun. Nun. Sing nandur. Nandur opo? Bligo. Mlingu. Bligo. Mlingu. Bligo. Mlingu. Iki piye to? Kirekmu ki kok jer ganggu wae. Kirek ki ora kena ngono kuwi. Lah bliku iso pliku ngono ki. Apa? Wong jenenge cedal kok. Entet jare kon cedal, kaya arep bligo ngono. Mlingu. Ya mlingu. Mliku ora pliku. Malah dibaleni neh. Sing nandur. Sik. Tau njoke nyisih. Ning nandur mlingu. Sing nandur bligo. Mlingu wi ngono. Gedhe dawa gedhe ta. Kiri kuwi kono ngaleh ya, Tit. Kiri iso diatur kok becek tepak modar. Ngerti nek ra rangkepan malah diplorotke. Glo ingetono, Glo, selamat menteleng. Lho iki ngetono iki. Lah Oh iya. Lah wong kirek ka angger ngerti gondo kan pengen lah nyatek ae. Penyanyi sing loro iki penasaran. Lho. Lho turu ya niki turu sopan. Entite iki sambar gelap iki. Sing nandur bligo kuwi sapa? Mlingu ngono ana sing takdul tukul dhewe. Kok iso lho, Tit? Iya, mlingu iki tukul dhewe. Kaya bocah kirikmu iki kok sembrono kaya ngono. Mas iki jipun wi. Sembrono lah. Mas. Anu kali lor kono banjir ora Mas? Tulung kelekno iki Mas, kok ndak ngamban-ngambani Mas. Mliku wi ngono tukul dhewe ora ana sing takdul Nyahayu. Mengko iki lemahe nyumul. Ngono. Sing takdul ha. Tegese ya nun ngono. Malah kaya weden. Ngono. Oh iya. Ye. Nomo Nyahayu. Entit. Kirikmu kuwi jane ngapa to? Kan polah. Wong ya maklum iki ngiri iki wingi iki urung dimiki mbok. Walah. Anu mi ora. Aku takok, Tit. Sing ngetengi wedhusku sapa? Sing ngetengi wedhusku sapa? Nek sing ngenengi wedhusmu kuwi ya aku melu nyithik ning sing akeh sing ngono yen. Wong ngono. Aku melu nyithik ngenengi. Lho, kowe iki jane sejatine iki sapa to, Tit? Diajeng. Sapa kowe iki? Minggir, kirike iki rah kanggo sik, minggir. Minggir. Kono. Iki sapa? Nang kono. Ragil kuning waspadakno Diajeng. Lah, sejatine pun Kakang yaiku kakangmu dhewe Panjinu Kertopati ya Panjasmara Bangun. Diajeng ragil kuning. Kakang. Aku iki Dewi Sekartaji. Iya, ndang rene yo, Gek. Iya, Gek.
ragil kuning. Injih Kakang Mas. Seliramu ketemu aku bakal tak gandrung diajeng. Ngoten Kakang. Kirik, serandal kowe nek ra kanggo gawa neng mburi. Kirik. Serandal kowe nek ra kanggo gawa neng mburi. Alah Mas, Kakang Mas. Aku sih dadi Saiki kirik ndengoni Iya. ngon to. Walah ndengoni ngon to. Duwe. Apik ya kirikmu ya Kang. Sino. Nolat tolak ku Sing lanang seniman sing wadon seniwati urip neng tanah Jawi lan ora sawae jembar-jembar marine lampu-lampu kirikmu kok ndesel-ndesel to Kakang. iki bendarane lagi gandrung kowe rasah Aja nyelo-nyelo. kaya ngono. Kowe nek pengen gandrungan, no, njaluk pangku kono. Moh. Kirikmu elek kok, cilik. Kok sembrono. Kakang, piye-piye aku tetep pilih kowe kok, Kang. Iya, heeh. Iya, Kang. Iya. Aku tetep pilih kowe Iya. kok, Kang. Hei. Ora Iki sambok gagas, iki Kakang. kowe wis ora dadi kirike. Saiki kowe dadi anu rewangku. Kakang, Rewang Dawuh Gusti. sing ngorjen tutupen mripate. ojo. Nenten Iki apa? mergo mengke ra iso ndulek. bendaramu arep gandrung. Oh, Tutupen. Tutup mengke ra iso ngiringi ndulek. Gen alon-alonan. Alon-alon lho, sapa ngerti nek wi provokator lho, Kang Mas. Gusti. Kok do delungap-delungap enten apa? Sinome lali le. Wong agung ing ngeksi Seno pati Gusti. Dorone niki Gusti. malah berarti. kaya gangsingan. Kene. Najan kowe rewang ning ora dadi ngopo. Kleru Kang Mas. Wis tak anggap kaya keluarga dhewe. Ampun ngoten. Ora kene Bekewet Gusti. diajeng cangking tangan sijine kono. Iya. Ayo. Dua batang ya Kang. Iya. Gusti. Gusti kok ndeladuk. Dadok labemu. Alah, ayo Kang Mas. Iki kudune rewange didandani ora ngene. Oh iya Kang Mas, Mbak kok ayo. rewang. Kene. Iki ganti dapukan apa meneh? Mau girik. Wis pokoke manut. Rewang. Anu wong ban ki endi nggon ki ya wedok. Mban kok blangkonan. Mban iki sing apik. Mau tak resiki. Ah, ngono ya dandani sing ayu. Kaya nangka bosok cah. Wes.
Ya kene. Lah, ngono patut. Patut, Mas. Iki rekake kratone buta ya. Iya. Mbane ngene Apik. ratune ngene. Pasane kaya dikerjain. Enak men mesake kok kaya mayit. Gajah. Kau. Mah. Gak terus disumpeli yo. Nek ya apik Lah lho. terus nyeworone piye iki? Kan calon mati. Yo kowe dadi ntet neh wi. Ayo. Teko ndi mau? Kepati apa gagak rimang Iki apa meneh wi? jaran Asline kowe iki mumetke wong. kok kumetke wong piye Dapukan wis kirek mban saiki gagak rimang. lah nek terus iki didandani ngene pra ya ganti dapukan Wong edan kan asline iki. Ning apik ya. persis kaya sinden nggon aku ya ngene iki Piye? angger mlaku kaduan sithik ana anyang-anyangan celukane wae apik Piye? anu yu sakem kowe mau wis nyumbang urung esuk mau Urung. lah ngopo Urung ndek dhuwit kok yo. oh alah kowe piye laris ora mangkalmu ning endi saiki Hah? Anang Bromo. oh kok nang Bromo ngalor sithik rame ki nang Botok ngene Mbah Jepen kono ki rame Mosok to? hileh kandhani piye to Lah kowe apa ning kono? alah aku ndek ngijek sore wae entuk cah 6 kok Aku sepi kok. Aku nyepai wong mendem tok kok. Alah, Ger. Ketok apik kaya gori ya. kok kaya gori Kaya gori lho nek ngene iki. iya jan Lho, Jan. Ya ampun, Cah. nesu malah kaya mayit ngono mesake lah nek wis ngene iki terus digon ning endi ndeloki Lho, nek wong mati ki parane mesti ning kuburan. wong mati ki parane ning endi Ning kuburan. ya ora iso Ya toh? ora mungkin Lah. wong mati kok go ning kuburan urung karuan Lho, kari manut sing mikul kok iso? kok ngerti nek go ning Indomaret sik Mayat kok Indomaret. Ayo, Mas. Yo. pinesu apa Bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja biru mesti sing rasa tanami ing siang ratri yo yo nanging aja loro Kene nglumpuk, Mas. Nglumpuk dadi siji kene. Kelompok. Nang Ya, kene. awake dhewe iki. Aku wis dilirik wong ae lho. Kok iso sapa? Tukang melodi. Apa ya? Awet mau ngelirik aku terus.
Sajake ngefan apa ngesir? Ah, mbah. Aja, Le. Mau mripate karo ngene-ngene ngono kok. Seneng ki aja tukang melodi. Lah ngapa? Aja. Lah ngapa? Wong rapati tertib. Kok iso? Ora apa-apa. Milih kowe nek gelem nek klebu sing ngorjen, Le. Hah? Milih ki sing ngorjen. Kok iso? Ya iso. Bayare akeh. Hamba. Mas, bobo. Mbih, awake dhewe iki ya matur sembah nuwun dumateng Bapak Niti sekalian Ibu. Dongamu piye Mas sak pungkuring awake dhewe saka kene? Nggih, mugi-mugi kagungan kersa kebak ngarep turah wingking. Amin. Sepuluh rezekinipun. Amin. Wes. Seger waras. Amin. Amin. Ayo Mas. Hamba Asik